Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'allamnahu shan'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'dikum. Fahal antum syakirun. Wa li Sulaiman ar-riha 'asifatan tajri bi amrihi ilal ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli syai'in 'alimin. Wa 'allamnahu lan mulang sapa ingsun hu ing Daud. Son'ata labusin ing gawe kerajinan baju rompi perang. Son'ata labusin ing gawe baju rompi. Waya tilabus iku ad-dir'u ono sing maca ad-dir'u saminu. Ad-dir'u iku baju rompi, rompi besi. Digawe kados napa jenenge rantai-rantai ngoten. Li annaha krana sak temne ad-dir'u iku tulbasi dinggo apa ad-dir'u. Wa Nabi Daud awalu manu kawitane wong sona akan gawe sapa man ha ing adar ha ing son atala baju besi. Wa kana lan ana iku kobra sedurunge anane darbu wa anane baju rompi besi iku sofa iha iku pira-pira lempengan besi. Diriyen hanya wong roh lempengan besi tapi ora roh carane ngrajin terus apa rantai dadi macem-macem. Lakum kedue sira kabeh di jumlah dinasi manfaat kedue jumlah manusa. Ituk sinakum, linuk sinakum. Nak linuk sina supaya merksa ingsun kum ing sira kabeh. Nah kira kita lituk sinakum wa 'allamna san'ata kuislakum lituk sinakum. Supaya napa jaga poson atala husin kum ing sira kabeh. Binun lillah kita saya Dawud wa bil faqani yang litursi. Terus kira ae wonten tiga linuk sinakum supaya ngreksa ingsun kum ing sira kabeh. Binuni kelandon lillah barek ning domir sing apa. Wa fitahtaniati lan kelawan qiraah tahtaniyah liyuh sinakum idauda domir balik ning Dawud. Nah qiraah kita wa bil faqaniyati lan kelan faqaniyah lituh sinakum nak diwaca lituh sinakum balike ning gone lilabusin maring fa'il labus berarti lituh sina supaya njaga pepakian kuming sira kabeh. Mimba sikum saking perang sira kabeh harsikum tegese perang sira kabeh. Ma'adaikum sertane musuh-musuh sira kabeh. Fahal antum mono te sira kabeh ahla Makkah penduduk Mekah iku syakiru naku wong sing nyukuri kabeh. Ni ami ing pira-pira nikmat ingsun kitab iki rasul lan bener rasul. Uskuru ni tegese nyukurana sira kabeh ingsun dilalika kang mengkon-mengkon kabeh. Wa taqorna li Sulaiman ar-riha. Wa taqorna lan ngatur sapa ingsun li Sulaiman kedhe Nabi Sulaiman ingsun ngatur ar-riha ing angin. Ta'atur asifatan hale iso banter. Ya kuna nak manani gemrubuk, maksudnya banter. Wa fi ayat ukhra ruqan. Hale ya iso tenang. Sajidal hukubi tikse banget bantere, banget meniupe. Wa khafifahu lan kadang ringane hubuk, iso kon keras, iso kon lon. Ya hata sira dadi kelan sebab kersane Sulaiman, maksudnya cek banter cek lon terserah Sulaiman. Tajri kang lumaku apa di amri lan perintah Sulaiman dilal ardi tumeka maring bumi ala tika. Barep nakang maringi berkah ingsun siang dalem waya te arti asam musam. Wa kunalan ana sapa kita pikulise ingkang saben-saben perkara wa alimina iku sing pirsa kabeh mindalika saking mengkono-mengkono kabeh. Mindalika iku setengah saking mengkono-mengkono kabeh ilmu te pirsane Allah taala bi annama yuti. Bi annama lan saben perkara yuti kang maringna sapa Allah ing Mas Sulaiman ing Sulaiman. Iku yatuhu iku ndorong apa mahu ing Sulaiman lal kudu maring tunduk lirobi maring pangerane Nabi Sulaiman. Mulane fasiluhu ta'ala mongko tindak lampe Allah ta'ala iku ala muqtada ilmihi sesuai ning gone penatrapane ilmune Allah ta'ala. Wa taqorna lan nundukna kita utawa ngatur kita menasae dene ing pira-pira setan, setan demit. Man tegese ngatur ing wong utawa ing kelompoke setan. Ya husuna kang padha surup sapa sayaten lalu demi Sulaiman. Ya kuluna tegese padha mancing sapa sayatin fil bahri ing dalam segara. Payu prijuna mongko padha ngetokno sapa sayatin ming sanging bakar al jawahira ing pira-pira mutiara, pira-pira perhiasan ta mutiara li Sulaiman krana Sulaiman. Wa ya'maluna lan padha nglakoni sapa sayatin amalan kelan pekerjaan guna dalika kang liyane iku. Gini ku bangun bangunan, jadi kon jupuk mutiara, jupuk macam-macam, jadi dikengken bangun bangunan. Siwal gosi saliyane teng napa surup mados mutiara. Rupa-rupane dikena apa minal bina'i yo gawe iku gawe bangunan. Gawe bangunan Baitul Maqdis yen gaweane Sulaiman Bahurian liyane bina. Wa kunna lan ana sapa kita lagi maring kabeh. Iku hafidina iku jaga kabeh min ayub sing rusak sapa kabeh mak perkara amlu kang nglakoni sapa kabeh ya setan kabeh. Ya ana krono sak temene saatin kang ana sapa saatin ida farogu utawa farigu sami nalikane rampung sapa saatin min amalin saking pekerjaan. Qabla laili kok sedurunge bengi afsadu mongko padha rusak sapa saatin durunge amal. Ilam yusgolu lamun ora den sibukna sapa sayatin. Ilam yusgolu lamun ora den sibukna sapa sayatin diwehi lan liyane amal. Niku cerita Nabi Sulaiman kalian Nabi sinten? Dawud. Terus kalau terang no sekedap ya. Terus Nabi Sulaiman itu orang keyakinan yang Yahudi itu bukan Nabi, disebut The King Solomon. Solomon itu disebut nopo raja. Sebab itu ketika jadi wong barat adaran King David itu maknanya raja nopo Dawud. Ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman itu nabi, itu dikritik oleh orang Yahudi. Delok oleh Muhammad, wong Sulaiman kok dianggap nopo nabi. Padahal dia itu tukang sihir. Akhirnya ana ayat turun wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa. Nabi Dawud niku asline untuk kerajaan lewat perang tanding. Piyambake untuk separuh kerajaan. Mergo hadiah menang perang tanding wa qatala Dawud napa Jaruta wa atahu wa mulka. Terus Nabi Sulaiman niku pun maris saking kerajaan Nabi sinten? Sulaiman bin Allah Ta'ala nepis anggapane wong Yahudi. Nah, Nabi Sulaiman niku bener-bener nabi lewat mukjizat sing ditunjukno Allah. Niku iso mempekerjakan setan mendhet beberapa mutiara dibangun Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis Masjid Aqsa. Di Masjid Aqsa bangunan megah ini lewat sinten? Nabi Sulaiman. Ketika beberapa nabi setelah Sulaiman wonten kerusakan besar sing ndadekno prahara. Niku tiyang-tiyang Israel nakal walhasil terus dirusak kalian Nebukadnezar. Cara bahasa pondoke Bukhtanasar. Terus hancur lebur. Faida jaa wa'du napa ula huma ba'asna iku sampai rusak kabeh sampai istilahnya ya hancur kabeh. Aku lho maca niki kula tak cerita Palestina, maca ayat niku nganti sakniki niku bingung. Karena perdebatan sekarang itu ekstrim. Kalau orang kiai-kiai dulu termasuk ulama dulu mulai Syekh Nawawi Banten termasuk di beberapa kiai alim-alim teng Indonesia rata-rata meyakini Bukhtanasar niku kafir, bahkan ateis. Diperintah pangeran merusak bangsa Israel sing turunane nabi mergo tukang gawe rusak. Iku jenenge wa qadaina ila bani Israila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'lumna 'uluwan. Terus walhasil pangeran ngutus dari ini sebagian tafsir Bukhtanasar. Bukhtanasar niku disebut ibadah nanane hati-hati mana begini dan sedikit. Ibadah pira-pira kawula lan kedue uli batin syahid. Pada suhilalat wa kana wajam. Bersama roh cerita Palestina. Jadi Palestina wonten Masjid Aqsa sing dibangun Sulaiman. Saking mutiara, saking mas-mas. Saking hormati Sulaiman teng nopo masjid. Hasil wala-wali zaman dirusak di Bukhtanasar. Bukhtanasar niku tiyang Babylon. Babylon niku Irak. Saniki daerah Irak. Jadi nopo wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut nopo. Sampeyan tak critani dunia santet. Mane kula cara nyantet wong iso, namun kiai kok nyantet. Tapi ora ilmune. Kabeh kiai alim ora ilmune nyantet, tapi haram nopo nyantet. Tapi normalnya nanti sandat ya ora apa-apa. Ojo kok roh tok sandat tau. Jadi Babilia nu kota sihir. Mulane nek saiki Irak kerusuhan terus iku wong alim kabeh ora. Wong alim sak dunya ku paling siap dengan nak Irak itu selalu keruh. Irak itu riyen kotane jenenge Babilia. Babilia kota napa? Sihir. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Kota Babylon itu juga sing lahirno Bukhtanasar, sing menghancurkan apa? Palestina. Senajan to Palestina itu rusak oleh Bani Israel, tapi Allah ora pati rido nek dirusak wong liya. Walhasil akhirnya Allah ngutus Nabi Yusa, Armia, terus Nabi Samuel macam-macam. Lantas terakhir Nabi Isa alaihi itu bangsa Palestina sing turunan Israel, ya, turunan Israel dari turunan Nabi sinten? Yakub, ya, Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi dulure Nabi sinten? Yusuf. Ning rono tenan, sampeyan karo Palestina saiki gak saged. Bon walhasil Babylon iku nabi. Iku cerita kula maca niki pancen miris tenan. Tak critani iki. Wonten seorang perempuan, tapi aja kok kias sampe nyiloro kidul. Kula niku nggih pirang-pirang ana wong mati dari barang wong kelem nyiloro kidul ketemu wong-wong sing kitane mati dari kebakaran apa? Sugihan. Dari ini. Nah, ini yang jelas ini cerita hadis sahih. Jadi ada seorang perempuan, bojone niku hilang. Tapi telepon hati ini cerita. Ojo masnya ada analognya seputar gosip ning seputar sampeyan udah dikit. Bojone iku ilang, dikandani mbek dukun. Bojone iku rong mati. Nggih, bojone iku rong napa? Mati. Yen aku pengen ketemu nglakoni mantra iki, terus syaratnya nguyuh ning gone tanur. Tanur iku pawon sing dienggo ngurupno gelino. Luwung. Wong wedok. Barang nguyuh niku dengan bahasa mentru dekne mantra-mantra tertentu dekne ilang teng alam liya. Teng alam liya iku wong sing mati ning kampunge dekne ternyata di situ jadi buruh. Jadi napa? Buruh. Lah ajaibnya di alam itu nak ono wong ngambil klopo iso, nggih langsung panen sore. Nandur jagung nggih panen sore. Pokoknya semua itu serba spontan, serba napa? Instan, nggih, serba napa? Instan. Awal-awalnya dia itu sadar, nah dia itu dunia sihir, dunia nopo. Termasuk ketemu bojone, ketemu sinten? Bojone sing jare ini wis mati. Terus dia ngalami banyak dialek. Ternyata di alam itu yang paling populer itu jeneng Muhammad. Jeneng sinten? Wah, sayang saiki ana Muhammad, saiki ora luas. Pokoke di masyarakat itu tuh bakatane Muhammad. Ya jangkar ya karena mereka ada iman. Walhasil terus mereka ngakui bahwa sistem pensihiran itu, apa monarki kesihiran itu mau runtuh. Mergo ana wong jenenge Muhammad. Walhasil dene balik ning alam nyata. Terus nyari wong sing jenenge Muhammad. Terus tanya-tanya dijawab Muhammad itu orang Yasrib, orang Hijaz. Hijaz, Yasrib. Di Mekah, Madinah, wong riyen wong asal darani apa Hijaz. Sesuai darani Madinah Rasulullah, riyen namine Yasrib. Walhasil terus dia ke Madinah. Rasulullah pun wafat, pun cinta pola ila rafiqil a'la. Namun ketemu Sayyidah sinten? Aisyah. Terus itu semua hadis diriwayatkan Aisyah menghikayatkan ceritanya perempuan tadi. Sing nate ngalami di alam lain, sing opo-opo langsung tukul nopo ini. Disebut wa ma unzila alal malakaini bi-Babila Harut. Sebab itu masyhur antar ulama, kalau coba kaget, nah kira saya banyak masalah. Kalau antar ulama juga kaget. Ketika Sayyid Husain bin Ali, Sayyid Husain bin Ali, putrane Sayyidah Fatimah, itu oleh orang Kufah ditarik ke Irak, ke Kufah. Riyen namanya bukan Irak, itu Kufah. Itu Abbas ngotot, jangan, kamu jangan ke situ. Bagaimana Anda ke satu negara yang penduduknya membunuh bapak kamu? Kata Sayyidina Ali, apa penduduknya yang Najaf? Najaf itu nopo Kufah. Terus Ibn Abbas yang goblok. Moron di, moro Kufah, al Kufah lah tadi. La Al-Kufah la takfi. Wis masyhur antara Al-Kufi la takfi. Wong Kufah ora jujur-jujur, paling ke dibodohi. Tenang, ketika Sayyid Husain yang katanya mau di-BR jadi Amirul Mukminin mau masuk Irak, beliau ngendikan, ini mana? Ya pokoknya pun dari itu. Padahal orang-orang ini orang palsu, ngiranya takzim tapi sebenarnya punya rencana buruk. Terus Sayyid Husain masyhur ngendikan, kok hadza karobun wa balaun. Jadi beliau cara saiki bergumam, hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun itu musik. Nah, terus lalah beliau disandai di situ. Nanti kenapa Karbala, karena saat itu saya Husain sebagai dikatakan hadza karobun wa balaun. Terus disingkat jadi terkait masjid bahasa aku jadi napa. Semenjak kapundhut Sayyid Husain terus tragedi terus menyertai di Irak. Sampai era Imam Syafi'i ngadepi Khalifah Harun Rasyid, era Ahmad bin Hanbal di penjara ngantos efek digebuki kapundhut ngadepi Khalifah Makmun. Masalah fitnah orang dipaksa kondarani Quran mah. Jadi ilmu ngene-ngene iki akeh sing ngrasa. Jadi ketika Irak kerusuhan wong do geger, Irak negara Islam kok kerusuhan, ana ngaji sing khatam. Irak iki ora kerusuhan, mulai Sayyidina Ali, Sayyidina sampai era Khalifah Makmun, Khalifah macam-macam. Kerusuhan ngantos apa? Jadi Irak niku cara garise derek garis Babylon, daerah-daerah napa sih. Banyak mantra-mantra. Iben sampean sihir ku yo nyata. Mulane asihru hakun, wal ainu hakun. Sihir ku yo nyata. Jadi sihir sing boten nyata ku sihir kimia. Misale kasus-kasus sihir anu sihir kimia, anak sihir kimia ku pangeran ndarani sihir. Mulane sampean nak memahami Quran iku beda-beda. Sihir kimia iku Allah ndarani sihir, ngono iki. Sampean ra iso misale Gus lah anak niku Musa kok dari Musa bentrok mbek Saharatul Fir'aun kuwi keliru. Saharatul Fir'aun iku ora ahli sihir, tukang ngakali. Jadi gamane ya aku ya ora roh kimia, cuma yang jelas kronologine ngeten-ngeten. Kan Saharatul Fir'aun ngerti nanti pertempuran itu waktu duha kira-kira jam 9 jam 10. Paham? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsaron nasu duha. Karena mereka ada kepentingan. Nah, tampar-tampar niku diputer nggih, diputer nganti habis, nganti klimaks. Diputer nganti klimaks terus dikai air raksa. Ketika dikai air raksa ning tengah lapangan dilihat dari jauh, tampar nak ditewekuk nganti entek kan dibaro usul kan balik seperti semula kan. Lah balik kan kesane molet-molet niku. Lah kok adoh dianggep iku ula bergerak. Jadi wong gawok, wong tampar kok iso bergerak, tapi sebuah nganti lima, nanti pol 180 derajat. Baru itu dicontohkan otomatis menggeliat, muter. Lah supaya kita ulo dikai zabik itu semacam air raksa, sing rupane berkilo-kilo, jadi kesane kados kulit nopo ulo. Lah iku Quran darani mboten sihir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Jadi ora sihir tampar jadi ulo, tapi yukhoyal itu dikhayalkan, seakan-akan mata mereka melihat itu sebagai ulo. Malah redaksi Quran buatan sihir, tapi yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha napa? Yukhoyal itu kan berarti matanya biru seakan-akan, tapi ya seakan-akan. Bareng Nabi Musa tongkate di sebelah, no dadi ulo tenan diuntal, lu kaget tukang sihir. Sihir kok iso nguntal tenan. Ini sihir ya akal-akal. Makanya dia tahu betul mana yang sihir, mana yang jauh. Dia roh nak. Wong akal-akalan tampar kok Nabi Musa tenanan diuntal tenan, hilang tenan loh. Akhirnya dia ini sujud tenan, karena tidak mungkin itu nopo. Sihir. Paham ya? Lah anak ning kasus Babylon, nu pancen sihir tenan, sihir musuh sihir tenan. Bukta Nasor yo pinter sihir. Wong gila iku masyhure teng antar ulama sadam niku dukune kathah. Wong Efrat wong kurang. Lan nang saleh seneng dukun itu salahno nemen-nemen. Dukun yo ono sejarah. Iki dadi kiai lah iku nek ora duwe dukun ayo ora marah. Pilihan petinggi kiai sing ora duwe dukun ora laris. Kulo nu nggih kalah sugih mbek kiai-kiai sing terkenal rajin apa. Padahal pulung saya kira ono, pulungnya ampok, ya gaya akeh ya udah asing. Berarti pulung saya kira mau muncul mergo kalah ben apa. Jadi paham gitu, terus Bukta Nasoro tidak jadi. Nah, terus ulama sing hilang ngeten, pertanyaan ulama. Masa Bukta Nasor itu orang jelek, diredakno pangeran ibadah lan. Itu terus jadi perdebatan. Nah, sama apa yang mengalahkan bangsa Israel itu harus orang soleh. Apa siapa saja. Walhasil walawali zaman terus wonten tafsir-tafsir anyar termasuk Al-Khobir ini. Maknane niku mboten kok zaman riyin zaman Tanasor tapi zaman ketika Israel ditundukno Sayyidina Umar. Berarti ibadah lan kelompok itu Sayyidina Umar. Masuk era Salahuddin Al-Ayyubi menang perang nopo. Wa alam padha raro, sinten padha napa? Cuma kula cerita teng jenengan betapa peralihan bangsa yang terhormat rupa-rupane bangsa napa? Israel sing dzurriyyati Yakub gara-gara orang lakoni perintah Allah dirusak. Jadi kita mau rontok harus pada kilalat dijaris ngoten niku. Wa alam terus ndak pangeran terakhir mboten enten ngoten-ngotenan terus wonten kaidah umum in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum. Soale saiki bangsa Israel kena kitab kowe nek apik ya manfaate awakmu dhewe, nek kowe elek ya brudekno. Nah terus bangsa Palestina itu oleh Allah disifati subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ngendikane pangeran allazi barakna haulahu. Lah ulama geger meneh. Barakna haulahu iku sapa? Jare mufassir riyen, Masjid Aqsa sing sekelilingnya tak paringi barokah. Wong mufassir saiki janggal kabeh barokah apaan wong Palestina bedino. Kula niku nate ketemu profesor ahli tafsir, nggih nate ketemu dokter tafsir, nggih nate ketemu wong alim alama ahli tafsir, sampai wong klenik tukang nafsirno. Sampai kula piyambak nganggo ilmu kula piyambak. Iku pancen ora ana domir hijab kaya ning gone surat subhanallah. Sampeyan pikir, iki dhisik nak manani yo kok ora eling nek domire wolak-walik. Ayo sing nate mondok-mondok. Subhanallazi maha suci zat. Asra kang ngisrokno sapa lagi. Ide Allah kabeh sepakat Allah. Asra bi abdi kelawan kawulane lagi. Sinten Nabi Muhammad sepakat nggih. Berarti subhanallazi asra bi abdi lailan ing dalem wektu minal masjidil harami saking Mekah. So, masjid haram ojo manani masjid haram Mekah. Ya udah ana tak agung ora ngalim ora. Kabeh ulama ijma' minal masjidil haram maknane ora masjid tapi Mekah. Mergo hakikate Nabi Israil saking omahe Umi Hani boten saking masjid tapi saking dalem itu Umi Hani. Jadi masjid haram maknane mutlak di Mekah, pokoke kawasan luar. Kawasan luar Mekah. Kesemua Mekah disebut Masjid Haram. Ilal Masjidil Aqsa maring Masjid Aqsa, Palestina. Masjid Aqsa disifati Allah, allazi rupane masjid apa rupane Nabi. Nak rupane masjid berarti allazi rupane masjid barokah kang maringi berkah ingsun. Allahu ing seputar kiri kanane masjid. Padahal Palestina bedino perang mulai begini, nanti tadi. Terus akhirnya ulama sing maknani allazi iku sifate Nabi Muhammad. Allazi rupane abdi Nabi Muhammad. Barokna kang maringi berkah ingsun. Haulahu ing seputar kiri kanane Muhammad. Alasane ulama sing iki ana masalah kali mergo terusane ayat linuriyahu hule linuriyahu supaya merono ingsun ing Muhammad apa ing masjid. Lho, linuriyahu hule Muhammad apa ing masjid. Muhammad kan. Lah kan ketok keliru nek nak rujuk mau haulahu masjid linuriyahu Muhammad. Lho mer kok muter-muter. Paham? Aman lagi eling to nek iku duwe. Nak barokna haulahu wa arani masjid padahal linuriyahu. Kanjeng Nabi. Ada wonten banyak profesor tafsir sekarang berpendapat termasuk saking Al-Azhar. Karena haulahu itu Muhammad. Artinya Muhammad ketika Mi'raj itu dilindungi oleh Tuhan. Karena teorinya dengan kecepatan segitu harusnya normalnya itu terbakar. Tapi karena dilindungi dengan kecepatan Mi'raj, Rasulullah tidak terbakar. Itu alam bodoh naro. Tapi sing jelas iki dino nak nafsiri haulahu Masjid Aqsa itu lagi masalah. Lagi ra populer, mergo kenyataannya sering nopo? Sering masalah. Wes sering masalah domire terus zigzag. Haulahu Masjid Aqsa, linuriyahu. Kanjeng Nabi lagi kan. Masjid Aqsa sing diberkahi pangeran lan Allah merono Nabi Muhammad kan bulet no. Kulo sering ya. Nah, terus itu cerita ilmiah kulo akademik. Terus kulo ketemu kiai-kiai sing alim sing diberkepedulian. Nah jenengan domino teng pundi? Jadi kiai kok enak. Lah jenengan bingung, kulo malah ora roh sesuatu boten bingung. Perkarane bingung. Perkarane itu tadi domir itu memang ad-domir fi domir, domir itu dengan hati padha ora roh. Tapi sing jelas apapun itu secara sejarah mboten wong jadi Masjid Aqsa dibangun Nabi Sulaiman dengan mas-masan sing riyen macam-macam sing dipekerjakan ana proses. Lah setan niku kurang ajar nak kerja iku angger kurung bar kok nganggur dirusak meneh. Jadi kudu disibukno. Lah setan mlete wis Sulaiman. Sulaiman itu pintu, jadi nabi tapi pintu. Golek emas ora iso, sing iso iku kita. Dene bangga. Iso roh barang gaib, jadi iso golek mutiara ning isor laut, jare dene pinter. Mergo ora barang apa. Gaib. Sulaiman kekasih pangeran darani bin. Pangeran tersinggung. Pangeran nak nabine diarani pintu ora tersinggung. Nah, kowe darani pintu ora tersinggung. Nah, tapi nek nabine darani pintu. Lah setan itu kalah mbek Nabi sinten? Jadi pangeran dia pertunjukan. Setan itu ditunggoni Nabi Sulaiman. Nah, ditunggoni kerjane di. Padahal Sulaiman wis mati di kapundhut. Nabi Sulaiman tetep nyekel napa? Tongkat. Ngadeg. Sulaiman kerja, mlengak ya ora wani, istirahat ya ora wani. Perkarane ditunggoni sinten? Sulaiman. Terus kan wis mati. Biasane nunggoni dina suwengi yo setahun. Nunggoni kok apa? Gagahe ora karuan ngadeg. Sulaiman tetep ngadeg. Padahal wis mati. Akhirnya saking suwene tongkat itu saking ngisor digrogoti nopo. Suwe-suwe. Ya rubuh. Bareng rubuh falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labisu fil adzabil. Akhirnya setan-setan roh. Gejolokan antar setan akhirnya sadar. Keliru berarti kita darani roh barang gaib. Ngerti ya Sulaiman wis mati mulai mau gak mergawe. Tahu. Itu ya bagaimana jadi falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labisu fil adzabil muhin. Jadi umpama dekne ngerti nek Sulaiman wis mati, iku ora perlu kangelan kerja bakti, mergo wedi ditunggoni sinten? Ane rayap ku kewan kesayangane setan. Mulane anggere ana pundung iku jarene nggone napa? Setan. Kok rayap iku kesayangane. Setan matur nuwun be rayap. Makane jasane rayap dekne roh matine sinten? Sulaiman. Setan tek ngamen oleh matur nuwun be napa? Rayap. Nah dadi mitos niku ora ana pundung digone rayap jare nggone napa? Setan. Nah kowe terus nunggoni ya ditunggoni setan. Kali-kali ana mahasiswa pacaran. Orang pacaran jare dia ini. Kalau ada orang berduaan ketiganya setan ya berarti Pak Ustaz ya Pak Loro. Pak Ustaz orang ketiga sing ngandani kalau ada laki dan perempuan berduaan ketiganya setan. Berarti Pak Ustaz Pak Loro sing ngandani wong sekuler. Mergo dia orang apa? Ketiga. Ana nak ngandani wong loro, perkara nak ketiga dene malah roh. Jadi iku tak dudono gitu, terus dunia sikir yo nyata. Yeah. Tapi nak kasusnya Nabi sinten Sahara Fir'aun mboten sikir, yukhayyalu ilaihi bisihrihim annaha tasma. Jadi wonten sihir hakikatan, wonten sihir sing napa yo. Paham ya terus. Malane Nabi sinten Sahara Fir'aun cepet sadar nak napa sing dilakukan Musa tidak sihir wong. Aku akal-akalan perkara tampar tak puter kok dimusuhi dituntal tenan. Iku mesti ora sihir, nek iku mukjizat. Lane langsung napa tunduk ke sinten. Iki cerita ini terus kula pungkasi kalian Nabi Sulaiman itu sempat trauma. Gara-gara dibodohi setan berkali-kali. Ketika dibodohi berkali-kali terus beliau donga, Rabbi habli mulkal la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kula kasih kerajaan sing enggak layak untuk orang setelah saya. Akhirnya dia pangeran diganti angin. Setan bolak-balik ngakali terus diganti nopo. Mane Nabi Muhammad ketika nyekel jin ifrit kan Nabi diseni. Mane Nabi lha ora cilik ibadah. Nabi nate nyekel jin ifrit. Lucu bentuke jin apa tuh? Mungkin kaya alien teko napa pokoke lucu. Ternyata Nabi ku ya seni. Ketika dicekel Nabi cita-citane mau citok. Iki tak cancang ning saka masjid ben cecok cah cilik-cilik iso dolan. Itu hadis sahih. Mulane dolan cah cilik ibadah. Nabi tau nyekel ifrit ku cita-citane mau citok kepengin tak cancang. Sesuk juga dolanan cilik-cilik. Tadi kan berarti lucu kan bentuk jin. Paham? Lha itu kan hadis sahih. Sinten wong sing nganti ya pirang hadis. Mulane dolan cah cilik ibadah. Kadung ngaji kula sore enak istisqa disunatno ngajak kewan becah cilik. Sing tuwek-tuwek kakean kasus. Terus Kanjeng Nabi eling ketika dicekel badhe dicancang, fadzakar suqala akhi Sulaiman rabbi habli mulkal la yanbaghi li ahadim min ba'di. Pangeran itu Nabi Sulaiman kepengin duwe kerajaan yang enggak pernah terwariskan oleh orang setelah dia. Akhirnya Nabi Muhammad ngecolok. Nah, lewat itu terus fuqaha memfatwakan hadam jin itu haram. Sebagian ekstrim muni sirik. Tapi rata-rata sebagian kiai jarene duwe hadam. Lah sing ora iso terus muni haram. Perkara kan sing ra iso terus muni napa? Plus ra iso nanti dene. Ya, sing ra iso muni. Sing setengah iso. Muni oleh mergo dene jare sing dienggo gendam, dienggo macam-macam ora termasuk hadam napa. Mane kula nu yo bingung, kula nu mbah-mbah sing jaduk jarene diumur iki. Kula lamro yo ora duwe. Tapi jare wong fuqaha niku haram. Nek kula ra mati percaya perkara biasane sing muni haram ora iso, paham. Sing muni haram boten napa. Jadi mulane sampean nak wedi setan yo wajar, wedi jin yo wajar. Memang pernah nyata hubungane setan ben Nabi sinten Sulaiman. Ya pernah mlete-mlete setan itu dari Sulaiman terang nguasai dasar laut. Allah tersinggung gawe pertunjukan Sulaiman ngadeg tidak setah. Nunggu di setan nopo setan dirawani nopo istirahat. Di ditutup nopo kalian mau ditulung nopo. Ah ya. Teng mriki mitos setan iki nak pundung kathah setan. Saiki ora usah mitos pundunge ya entek. Kaya yo entek. Lah ini cerita. Nak sampean kawok di Irak, Irak itu panjang bumi fitnah kegedian ini dari wilayah Allah. Ya, sing wonten dunia wau dunia jarene wong mati ketemu dipekerjakan macam. Nah niku setelah Nabi Muhammad datang itu kemudian resminya ditutup. Mane meyakini itu salah. Jadi wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis sama yasamil ana yajid lahu sihabar rasul. Wa anna la nadri asyarrun urida bimang fil ardi am arada bihim rabbuhum. Jadi sausé Nabi Muhammad niku diutus niku dari setan-setan wa anna lamasna samaa. Sekarang kita ini mau mengakses langit. Fawajadna muliat harotan jadidan. Tapi langit sekarang kita ketemukan dijaga ketat. Jadi sausé lahir Nabi itu langit dan informasi kekuasaan setan dan sihir itu berhenti. Tapi tetap apa kiai itu disangka. Mana kula nu ora pendapat. Kula sering guyon di santri-santri. Aku disantet wong kok maca bismillah dosa. Donga wae dosa. Tapi mantep ra mandi mereka nanti ya. Kok sandung ora sama mergo mantep boten napa. Lah mati tenan tuh. Ya mati tenan keyakinanku dipateni pangeran, paten wayahe napa. Kok bento wis mati cek yakin kalah mbek dukun santet. Mati yo yakin kalah mbek pangeran, goblok. Kuwi mukmin kok mukmin. Lha dadi wong mukmin kok bendone ra karuan, wis wani mati, yo wani yakin nek dipateni pangeran, gagal dipateni pangeran, dipateni dukun santet. Mulane kula nak didik tau keteng santri kula, kowe buntung yakini kowe mati di dukun santet, berarti kowe kalah di dukun santet. Mati yo dipateni pangeran. Uga kalah mbek zat sing mesti kita kalah. Yakin mati kok diparingi coba. Wah. Pak kula nggih bolak-balik ngoten ngalami hal-hal sing radi-radi ngoten niku. Tiap ndonga mesti kok ngrasa salah. Lah kula mak ndonga perkara ngene iki sini-sini wong maksudnya. CFP maksudnya perkara iki niku. Nak wis wani dadi ulama, dadi wong mukmin sejati, kena mati yo dipateni pangeran. Sampai kowe yakin mati dipateni. Tapi cara lahir terus mati ini mumpung ini. Lah wong kakek ngombe apa? Paham. Ora usah, wis mari fitnah dudu-duduan, ngene tak mbok dukun modere iki ora wong liya para omah, malah repot. Wong dukun bentone ra karuan. Wong kula ndek kanca tukang beda dukun, niki nyata tenan. Ana dukun terkenal jaduk. Tiap orang takok dijawab, ndekne mau angel, takok pertanyaan apa wae kok iso dijawab. Kanca kula nu kere, yo kere ren. Cerita, Mbah, kula nu kelangan dhuwit 10 juta. Iku sepundi, sing njupuk ora wong adoh paling tangga. Oh, dukun bento 10 juta ora tau duwe. Dijawab bae. Bocah iku ora tau diblas, tapi takok, Mbah, dhuwit kula niku ilang 10 juta. Itu tetep dijawab. Ora adoh dong dijupuk pikir-pikir. Oh, dukun bento dhuwit 1 juta ora tau duwe kok kelangan. Dan intinya dukun-dukun pertanyaan apa ya napa dijawab? Dijawab. Jajal kowe merdukun. Mbah bojo kula nu tiga, mboten akur. Ngene lho wacana ngene padahal bojo sitoke abote ra karuan. Tetep dijawab. Ora percaya jajal. Tapi wong sing percaya dari imane ora tau omongan pas terus. Ya jajal pertanyaane diwalik. Ya mau sing ora nyata-nyata iku takok. Ora tetep napa? Dijawab. Itu tak menjadi era perdukungan wis runtuh karena akses langit itu kenapa wa anna alamat sama ana bahwa jadna muliat harusan jadi itu pun dengan hitung dikit bahwa mantap sama ayat kursi santet rapat supaya mati kersane ada cara lari masih mati loro mati nopo mawon yakin sesuatu catatane ngoten mati itu sudah nopo cakapkan sudah nopo pun kontak kalau ceritanya sihir eling-eling gitu. Waktu ini ngerti Ayub ing Ayub wali galuan tinjebatan nyusangi Ayub podewo isna terobak. Nalikane ndonga sapa Ayub karo pangerane Ayub. Lama kuliah semangsane den jogo sapa Ayub dibab dijami imali kelawan kelangan sebagian kabehane dunyane Ayub. Wawalat lan anak Ayub watam di kijatati lan ajire jasate Ayub. Wa hajri jami'in nasi lan ngenenge kabehane musa lagu maring Ayub ila zaujatahu kecuali bojone Ayub. Wong sak desa ngeneng kabeh kecuali bojone. Sini nak pirang-pirang tahun, alasan dari sebagian muni 3 tahun, atau atau 7 tahun, al sama ya asrotan utawa 18 tahun. Niki kaos sing sok. Dadi Nabi Ayub dicoba pangeran 18 tahun. Wa di kolan den rukna fa aisuhu ma'isae Nabi Ayub. Sebagian kiai maca wadi kiai sihi lan dicoba kelawan rumpeke maisae. Dadi nek mbok waca master ya atase difak dijami mali wadi ki napa aisi. Mulai donga ngeten anni sak temne ingsun difak bilhang kitab diri ka aisi anni ku masania. Iku ngepone ingsun apa adu dua bahaya utawa kerepotan aisi dadu dikese kerepotan. Wa anta te panjenengan wa arhamur rahimin wala tadzab sing ngono. Pas nama kon dibadani sapa ingsun nang maring Ayub kita aku ing dongane Ayub sawise wau 18 taun. Pakasap nama kon buka ingsun maring perkara dikane Ayub mindurin saking bahaya atau saking penyakit. Wa atena lan paring ingsun ing Ayub ala ing lobane Ayub aula dewe anak Ayub asyukura ingkang pira-pira lanang walina lan pira-pira wedok. Di an uhya gambare arep yen to di an uhya gambare to den uripna sapa kabeh lalu krana Ayub. Wa kulun saben-saben siji minafsin saing saking kelompok loro iku salah sening telu sak untuk itu. Wa mislagu ma'hum lan sepadane kabeh. Sepadane keluarga kabeh ma'hum yo disertakno keluarga kabeh. Maksudnya sing mati diuripno lan dijobli mbek sing anyar. Min zaujati sang bojone Ayub wa kita lan den tambah napa fisabati ing dalam nomi Jogja. Wa kana lan ana lalu kedhe Ayub apa andurun apa wadah lil kumhi krana gandum. Wa andurun lan wadah lisairi krana adah sair. Gandum misami ana di jagung gandum sair. Sair pokoke jenis makanan Arab sing dadi bahan roti, padha ora ora. Kaya kiai Jawa bodoni kacang Arab. Pada rara mana aneh dari basing napa? Kalau niku kanca ndak kira karuan. Sinjab niku tenggene mu enak halal. Karena dimaknani sinjab itu basing kuwatir kiai itu santri nek mangan napa? Kados sinjab. Dog itu jenis kewan halal. Kabeh hadis sepakat nak dog itu jenis kewan halal. Tapi gambare ning mujid kaya kawuk. Kados napa? Cara mriki kawuk ngono. Biawak. Akhirnya kiai rawani maknani dog lan biawak, kuwatir santri nek mangan apa? Biawak. Ya maknani wadok lan kawuk Arab, watinjab lan basing Arab. Jadi santri ini kurang ajar. Wah, ning Arab ora ono basing. Perkarane mangkel kabeh kok napa? Lah itu kali adat kacang Arab, wong ora kabeh Arab padang pasir, ono kacang-kacang kondi. Tapi yang berono jare kacang apa? Kondi wong Arab padang pasir anane. Jadi dia itu demi santrine gak mangan daging, gak mangan. Ya ora mangan apa? Dok, ora mangan dok lan napa? Kawok apa? Kawok Arab. Ya Arab. Biar Jawa haram dong ini perkarane. Repot. Oke, pancen ngoten tenan, nggih medeni tenan sing Jawa niku pancen medeni tenan. Karena nek dimaknani keliru nggih. Ya repot lah pokoknya masalah hukum. Nah keyakinan kula nggih biawak niku pancen haram, termasuk Syafi'i jelas haram. Tapi mujid gambare kados napa? Kados biawak. Namanya nak mujid gak warna, malah gambare kok tikus. Lah mrene gambar bajing tikus niku sami. Sampe delok teng Allah di kampus mulai kampus kuno. Mujid sing rong warna sampai mujid sing warna. Nah mujid sing warna ketok hinjab ku rontok mirip-mirip ketupai napa tupai. Tapi nak mujid sing ra warna ra gambare hinjab mbek tikus kok. Padha kan. Wong tikus mbek nop. Mana tadi cek ana sering pertanyaan. Nak keyakinan iki mriki basing halal ta haram. Keyakinan gak rata-rata cara santri mangan basing ora ukuran. Hah? Pernikahan ya, ana sing mangan ana sing ora. Mboten misale kiai mangan basing jatuh gak ada. Jatuh gak? Gak, tapi orang sederhana halal. Rugen unik ge, seneng ge kalau halal seneng. Tadi tawangan rugen. Ya. Tawangan. Kulo nanti saya bingung ya. Kulo ini ya mantan wong fuqaha, saya takoki hukum detail-detail, hukumnya manuk cendet sebut tiga. Bu, hukumnya video sebut tiga. Kulo nanti tanglet di abangan daerah pedalaman. Video itu haram, mergo tak kare iku kuat. Tak ada, nak tak kare mboten kuat mereka golek mangan. Waduh. Kata betul. Ngono santri desa ngaji lagi anyaran dari video itu haram mergo cakar wis cucuke kuat. Tenang ya tetep disembelih cakare dibuat cucuke dibuat. Alasannya dari sebab keharaman sudah dihilangkan. Terus kan sebab haramnya cucuke kuat, cakare kuat. Ini yang bikin haram jadi cucuke dibuat. Wah, haram. Wah, kayak santri. Repot, nama penting repot. Ini wajan halal haram, wajan subjektif. Nanti saat ini jadi masalah tentunya. Tak jadi masalah tentunya. Nanti saat ini orang Arab itu serang organik kiai Indonesia. Nanti wonten kiai alim dia ini ngarang kitab ini Al-Bildud. Dia judulnya Al-Bildud. Gara-gara dia wong alim, wah ketemu wong alim-alim Arab dunia. Ya Jawa, tak pulung aja. Wong Jawa pakanane. Mergo welut ambek ula ning kampus gambare. Oh iya. Welut ambek ula nek kampus gak warna ra. Bodoh, wong Jawa mangan apa? Nantinya ya Jawa tak pulul haya. Wong Jawa mangan apa? Ula. Bere kiai Jawa ngamuk. Ngarang kitab judule Al-Bildud. Wong Arab didudono nak welut beda mbek apa? Wong Arab kadang wae tetep ora tau ora welut. Nah kula nganti sakniki bantah-bantahan wong Arab perkara hamzah. Mbek ulama-ulama Arab tembus meneh nganti saiki kula nak kapan-kapan di dhuwit tetep tak baleni meneh. Wis wae. Nggih kula kan enggak salah. Ya mungkin untuk orang Indonesia termasuk kula nu ahli lah, ahli Rasul Utsmani. Itu kalau Quran Indonesia itu kan kalau nulis hamzah hanya alif, tidak usah rasul ini, tidak usah ndase ya napa. Ini misalnya nulis inna wa ala kulli syai'in qadir ya inna wa alif saja. Kalau Quran Arab kan inna wa ya ono hamzah ning isor, nah ana wa ning. Anda itu bantah-bantah gak ber. Pokoknya nek ono hamzah itu jenenge alif. Nah ono hamzah jenenge. Memang ada kelebihannya gini. Misalnya kasus sing sensitif, sing mirip, misalnya kasus cerita apa niku Zulkarnain ya. Apa itu? Atuni zubarul hadid hatta idza sa'abina. Enggak yang itu sebelum itu. Hatta idza salawu baina sadini wajada min dinma qoma la yakaduna qawuna qala qawliya Zulkarnain ini najis macam fil ardi fahal naj'al laka kharjan ala anta ta'ala bainana wa bainahu. Kalau lama makan di rofi khairun fa'ilun bikuwatin ajal. Kan jelas ning kene iku fa'ilun bikuwatin ajal. Kita bacanya kan bikuwatin ajal. Iku nak kono Arab pancen di kelebihan karena alifnya dikasih nopo? Hamzah. Dengan demikian kan teorinya mesti hamzah kotor kan. Kalau dikasih hamzah kan hamzah kotor. Enggak mungkin dibaca bikuwatin ajal tapi bikuwatin ajal. Quran Indonesia mboten alif saja. Lah alif saja kan rawan diarani alif fasal kan iso ditekuk. Nah Quran Arab kan gampang dinanane, anggere alif iso ditekuk kan gak dikai nopo? Hamzah. Tapi nek sing ra iso ditekuk dikai hamzah, iso ditekuk tanpa nopo? Kalau Quran Indonesia kan sama. Nah, kula kan memberi penjelasan. Rai Hamzah koyo ngono iku sing gawe Khalil bin Ahmad. Ora ana huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah kalau sampean 28 ta 29. Mane kan alif tak jenengan lam alif hamzah. Iku ana ulama sing ra ngitung napa. Hamzah iku pecundang. Hamzah iku parasit. Dene iku kadang bentuke wawu kan sampean nek nulis matulun kan bentuke napa. Wow, nak nulis salah. Alif, nak nulis isi. Ya, ketok ning kira asap bener Indonesia. Bukti nak hamzah pecundang mau misalnya fis samawat waqaf. Macane isuni tak isuni. Isuni. Kuwi ana bantah. Dene mau ngaku kalah, tapi dene ngakoni nek aku ora bodoh. Lah tapi kan padha ora. Akhirnya dia ngakoni, ya enggak apa-apa kalau ada yang paham kayak kamu, tapi pokoknya cara saya gini. Ya, pokoknya cara saya gini. Jadi nganti saat ini memang bedanya Quran Arab di Indonesia ini masalah apa? Kalau nganti saat ini cetak tirakati, dia kalau lah setuju nak Quran Arab harus rubah. Tapi kalau nak kon rubah ya kan juga. Bodoh mati Nabi ini. Ya karena Nabi Hamzah itu macam misteri Tuhan itu nak keyakinan kulo nanti ngecek Rasul Utsmani tahun 1 Hijriah, memang enggak ada Rasul ini itu enggak ada. Ya hanya ditulis apa? Itu Lajnah Arab ngaku imam itu enggak ada. Cuma untuk memastikan itu hamzah yang terbaca jika ini jika hamzah jika tanda Rasul ini. Cara mereka apa? Ya hamzah gitu. Paham gitu terus. Wah, sama ngaji lalu dimaturun ke ulama itu ruwet. Gak sempat mikir masalah anak bojoku perkara hamzah wae geger. Kulo tak urip-urip urung tau salat hajat tenanan, koyo salat hajat kepengin paham hamzah. Imam Suyuti kata ulama dan umpama wong ora hamzah iku ngentekno wektune nggo ngarang bab nopo hamzah. Hamzah boten angel sepundi kok. Misale contoh gampang bersama tau mikir sing tau mondok-mondok. Sama nak masdar, nak takriban. Amanah ya terus. Amanah yu'minu imanan. Orang ngawur dia. Amanah asluhu ahmana ala wasni afala. Mesti nak ngerokan istama'at alhamzatan. Dua hamzah kumpul. Yang kedua sukun, fa'udhimat ihdahuma jadi amanah. Paham ya? Nak yuk minum. Pola si elang kita. Muduk. Amanah jadi amanah diiklal. Yuk minu gak diiklal. Imanan diiklal. Lu geneman kok ngono. Mandi diiklal, mudhore ndak, masdar diiklal. Mulane bener Abu Ja'far sebagian qiraah asra nak maca ya innama yu'minu bi ayatina fahumul mu'minun. Ora gelem dekne mergo wong mandine diiklal, masdare diiklal kok mudhore. Enggak, sebagian qiraah asra kan innama yu'minu kan. Kodok lahal mu'minun, boten mu'minun, perkarane mantul dene wong ngelal ora menisan dadi dene. Iya, elal kok pilih-pilih, dadi dene dipukul rata, pokoke elal. Dadi nak muni mu'minun apa? Mu'minun, nak muni yu'minu, yu'minu. Nah, lucune wong sing percaya Hamzah nak nulis yu'minu tetep nganggo wawu, iso Hamzah berdiri sendiri. Ayo nak kowe nak nulis yu'minu nganggo wawu boten. Wawu, Hamzah numpang ae ning dadi. Iya, berarti hakikatnya misal wawu napa Hamzah? Wawu. Saya gak tahu mikir to ora terang. Wah, cukup banget. Kula nu termasuk haji niat pancen debat perkara napa Hamzah. Kula sanggup apa aja, soalnya anggere ono. Yo ngakoni tenan wong. Saya tidak pernah ngira kalau ada orang Asia jauh alim Hamzah. Ora ngira biya mau oleh sinau yo pusing. Tapi kula nganti saiki penasaran, karena ilmu ini tidak banyak yang bisa. Saya sendiri tidak punya teman musyawarah. Lah rom ya tak kandhani jak rebukan piye wong roe lagi. Tapi paling jelimet mang masalah Hamzah itu paling nopo? Coba kalau kira asap akhilah mesti kasusnya Hamzah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebagian kira apa? Kufuwan. Mesti Hamzah dan tidak huzua, huzua, huz'a. Mesti kasusnya nopo? Hamzah. Pusing. Ya tak tahu mikir Hamzah. Nanti kalau kaji sebujuk utama, sebujuk mantap rantau oleh-oleh, mesti mikir Hamzah. Kalau kayak ngomong, aku dulu anak-anak kula tuh itu, aku anak kula nanti nomor 6 SD. Saya doa, kami ketemu lama rosom sing ikhlas. Ini itu, jadi nak debat kudu ora bayar, ya kudu ora gelan. Nggih Pak. Wis seneng debat ilmu akhirat itu seneng. Ora ono upaya di swarga gak tanggung-tanggung upaya nopo. Karena memang paling sensitif di ilmu rosom itu ya Hamzah. Lainnya itu tidak sensitif. Makanya kelihatan sekali kan. Misalnya qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqum lal ardi am lahum syirkun fis samawati tuni. Itu karwan Hamzah kan. Am lahum syirkun fis samawati tuni. Tapi ketika waqaf am lahum syirkun fis samawati tuni. Dari Hamzah ganti ya. Karena memang misteri Tuhan ya. Ya Hamzah. Ya tapi dia yang kalau kok ono wong pinter metel kan wong Indonesia iso bahasa Arab man cara dene kan. Kok ngerti murid cilik, anak kiai ini wong anak kiai. Parah. Tapi ya hikmahnya akhirnya mereka yakin bahwa Lajnah di Indonesia orangnya enggak main-main, memang orang-orang yang menguasai. Dia menguasai betul, memang mereka akhirnya yakin memang Indonesia memang spesial. Sampai akhirnya dia bilang yang boleh beda di Indonesia dan India karena ulamanya banyak. Padahal Pak Indonesia sing ahli ini pokoke sithik padha wae. Wah, itu kasus Hamzah itu coba sampean maca Quran, nak ra masalah Hamzah. Ya itu tadi contoh yang gampang aja. Sampean kalau waca wasol kan sama wati duni gale nemli kok. Kula ra itu madha una min duni la duni madha khalaqum la ardi am sama wati duni. Tapi kok nama kok sama wati duni. Ya sudah begitu. Kalau orang-orang kafir ngomong iti di Quranin, tapi nak baca awal iti napa di Quran. Ya suka ada kok kalau langsung itu Hamzah, kalau wasol, kalau dimulai dari awal ganti napa? Ya. Jadi arah asal usulnya semua dari guru ning. Repot kena ustaz musola, takoki. Kok ngeten Mbah, pokoke dari guruku. Lah sing nyoro aku kan sing keduman roh masalahe kan. Paham ya, jadi angger aku didenane gampang, si kasus terbanyak nopo. Tapi ya harus ada yang paham. Perkarane wow gara-gara ndase nopo? Kemudian gaweane Imam Khalil bin Ahmad, gurune Imam Sibawaih. Dia menambahkan satu ndase ain nggo solusi Hamzah kotok mbek Hamzah keterusan dipasang. Lah itu sudah kasus. Barang dipasang bingung ulama rosem. Mergo nek dipasang ning gone ya, berarti macane disamawati tuni. Padahal kok nak Diwakofno terus diwaca awal macane. Ya, mosok sak Quran kok diharokati loro. Lha itu kan satu huruf kan harokate loro. Saiki dipasang ya apa dipasang hamzah? Cara sampean dadi ahli roh. Napa? Lah ya akhirnya kan lucu kan satu konteks macane. Lah terus yang dipasang ya napa hamzah? Nah itu kan, tapi kalau Indonesia itu enak. Nah kasus kula piyambak kan di pengalaman nulis mushaf di kayak penjelasan di Barwani solusi riyen nggih ngoten. Memberi penjelasan di Quran Kudus di akhir ya itu diberi penjelasan. Quran kula nggih pakai penjelasan. Biasanya solusi singkatnya nggih setiap penerbit ngekeki napa? Terus ate ngantuk-ngantuk nerangno nek takoki pokoke ngono. Kula riyen yo korban Ustaz Bento nek takok kok ngeten cukup Gus kula riyen yo ora roh pokoke ngoten Gus macam-macam. Tapi lumayan ono ustaz gak paham lah kan tetep bener. Kelebihan ustaz kan gak paham lah tetep nopo? Angger samawati duni, angger wakaf samawati duni. Lah terus nasibe nabro. Lengkukan niku nasibe wae ya ta wae hamzah. Cara nabroe protes lha kuwi wae sapa? Kalau jadi cita-cita, kalau mau pamit begitu, kalau aku sebenarnya kapan-kapan diri sini orang mati, kan mati, lakok pangeran langsung mati. Apa ngaji nopo? Nanti tak boleh ilmu guru, tapi nak guru nentek lah. Kalau ngaji be aku, kalau aku pengen nopo, neliti nopo, dan palingan. Muhnillah Pak alim-alim itu yang makurat yang aran Muhnillah itu bisa. Ini mau dikritik gara-gara hamzah. Ini guys judul Babul Alif. Jebule babe istighfar. Babe nopo? Istighfar. Mesti kritik. Wong alif kok istighfar. Istighfar mu hamzah. Hamzah itu istighfar. Tapi muni mau tetep dekne darani alasane tulisane tetep alif. Jajal hamzah dhewe. Kena nulis azizun kok imun ku hamzah tok apa ana alif? Ana alif. Nak nulis yukminu hamzah tok apa ana wawune? Wawune. Nak nulis ikti ana ya ero. Berarti hamzah ana to ora? Ya ora ono dari Imam Tolak tidak apa ono nek maca innama yuminu farumul mu'minun enggak apa dene wae emah padha ora ono ya. Lah wong nang mikir ngono kan ora ruwet. Oke mbok takok usah sehat ta ora ning dalam ora sowan ngono kula ora dipati teng dituani perkarane kurang ajari santri mbok mikir sowan iki ora bingunge dadi kiai. Tapi ora apa-apa ora sowan keterujan utawa liwat ora tapi aja niati paham maling nyang Allah kula. Mergo utek kula iki utek lemah. Jadi nopo panjang wangel tenan. Cara kula memang masalah hamzah itu harus diputuskan. Karena kalau ndak, tapi minimal meskipun ruwet lah itu ada yang paham supaya nanti itu orang ndak ngira bahwa Quran ada penambahan. Ya, ada nopo penambahan. Nah, hikmahnya paham gini wong misalnya amanah yumi dari sebagian dulu. Tapi kok makdari iman. Berarti amanah dielal, yuminu bebas elal, imanan. Ya geneman kok. Iya, misalnya kayak jadi nabi yuminu, aku dhewe ora dielal. Wong Arab lucu. Ya itu asbu ya itu ala wasmi. Ya kulo jadi uskinatil wawu listisqali dhammah qadara. Ya jadi gawa dhammah iku ora kuat. Kok huruf ilat kok gawa dhammah. Terus disu. Imam Nafi kebablasan, agrono huruf ilat ora dikarokati. Ya kasusnya ya. Imam Nafi gak gelem maca fil ardi, macane apa? Fil ard. Mergo dekne hamzah iku huruf ilat ora dekne ora oleh napa-napa. Ora mesti dinasab. Qad aflahal mu'minun ora gelem dekne maca qad aflaha hamzah dinapa harokat. Dadine qad. Lah artinya kalau ada yang baca qad aflaha oleh gak dikai hamzah? Gak oleh kan harusnya jadi alif karena dipenculok. Penculok. Paham? Wong nang mikir ati ora pusing. Lan kare Imam Nafi cek sugeng mesti seneng kula. Lho nggih, karena tanpa ditulis hamzah nguntungkan qiraahnya beliau kan. Ora ditulis hamzah dene kan gak di peluang maca qad lah kan mergo ono napa? Paham? Nah ditulis alif kan. Nah, tinggal nasibe alif dilangkai kan biasa. Misalnya sampeyan jual ardi. Fil ardi kan ono alif sedanten. Kan dilangkai ya. Wal ardi ono alif dilangkai kan tulisane wawu alif. Fil ardi ono alif. Lah baru nak alif pertama diwaca al ardu kan. Paham ya? Tapi sekali ning tengah kan. Nah, wong iso ilang iso muncul kok dipermanekno dikai. Lha iku aku ora setuju. Ulama Arab ngotot kudu Hamzah. Kulo nanti disurat. Intinya harus pakai Hamzah. Iki kulo bales. Tapi akhirnya saya ngakoni. Khusus Indonesia dan India. Oh, Indonesia benar India itu oleh itu. Jadi akhirnya Quran yang milik kita itu milik Budi. Wah, kalau nanti tumbas Quran India ini yang teng Indonesia harga 30.000, 200.000. Mergo mungkin impornya ya, karena dari sini kan impor. Ya. Kulo di Quran sak dunia. Mulai Quran Soviet sampai ya mesti menjaga kualitas ulama itu. Tapi kan wong India ya alim-alim tenan. Jadi dia mau jajal mau sinau kata pengantar ini kan ketara sing kualitas kata nopo. Sing aran alim tenan iki penerbit boleh tadi penting. Pomene sembung warna-warni ae wis pokoke. Iku bagiane sampeyan warna-warni. Jadi kalau delok niku biasanya teng kata pengantar. Lan kula duwe ilmune wong Quran sak dunya, kula ngerti Quran sak dunya. Bahkan duwe per berapa ratus tahun. Ini Quran tahun 200, 300. Ini perkara ini kalau di kepentingan. Itu diantara sekian aturan yang saya sampai sekarang masih mencari-cari masalah. Ya, dan ternyata kita ketemu ulama-ulama resmi, memang nggak ada jawabannya. Ya sudah pokoknya. Lah iya nak samawati tuni mbok kei hamzah ta ya. Wong macane iso samawati tuni, jelas akan samawati tuni, tapi samawati itu. Ya, terus akhirnya ini enak jawabannya. Ya, bil maklum al-Quran mutalakon ababir. Quran kan urusannya musyafahah. Ya sudah ini batas maksimal rosom ya sudah sampai sini. Quran itu talakti, atau apa musyafahah. Ngono ora usah Mekah, wong ya roh, ya wong salah iku masalahe terus pilihanane iku. Ini kan zaman untuk karo-karo amal cerita kan roh. Kan roh nek dadi ulama iku ora paham. Dadi ulama itu kok. Ani bi ani masya guru bilba masamya guru sita wa antare panjenengan wa arhamur rahimin. Bagi dawakana lagu tersebut rahmatan makulan ing binatangi sisi kita subhanan wa dzikrolan dadi kepingat lil abidina kedue wong sing ahli ibadah yasiru supaya sabar sapa abidin faita sumoko sing dandhap sapa. Wa Quran ini ngasiro Ismaila. Pokoke kula tak ngringkas kita, pokoke Nabi Ayub tiyang Nainuwa. Nainuwa niku nderek wilayah Musul, nderek wilayah pundi? Musul. Musul niku nderek wilayah Irak. Jadi riyen wis ana nabi gara-gara kalekan kene. Sing haru teng Nabi Yunus, Nabi Ayub ini. Nabi Ayub liru, wong boten Nabi Yunus, Nabi Ayub. Nabi Ayub niku nate tiyang Nainuwa niku Nabi Yunus iki ento. Nabi Ayub niku gudik nganti diusir. Walhasil terus bojone tok sing setia. Tapi sing saaken sing kula maca nganti nangis niku ketika Nabi Ayub diusir teng cara iki teng alat dadi asingkan. Niku bojone niku buruh tenggene rumah tangga itu untuk mendapatkan nafkah kan di sini. Tapi karena buruhnya itu jamnya nggak jelas karena beliau harus riwari ngurusi sing lanang. Niku akhirnya sampai wonten putrine raja itu putrinya orang kaya. Niku seneng rambutnya itu dikelapkan. Secara mriki dikelapkan cak putrine wong raja. Niku sampai bojone Nabi Ayub. Orangnya Ayub mbek Yunus lagi tidak keliru padha niku padha sakene. Garwane Nabi Ayub nganti adol rambutnya. Jadi tiap hari itu jual rambut sekadar yang dibutuhkan putri itu untuk dikelapkan. Wes melas tenan. Dicicil kok dijoli napa nggih sak wadah napa gandum. Itu sampai berkali-kali. Akhirnya Nabi Ayub duka. Wong lanang pancen menangan. Ora menangan piye wong golek nafkah angel karo anak carane keliru. Ya. Jadi kalau kowe ngongkon bojo ngongkon golek dhuwit ning mertuwa, wong ngongkon kuwi keliru nak rantuk. Ya, wong lanang doli-dolime wong Pak. Wong kon nak keliru. Modal mestine kewajibane sing bareng Nabi Ayub tersinggung, Nabi Ayub malah duka. Nak kelakuan ngono mbok baleni, kok wedok ayo kaya apa nak gudul tak terus elek. Nabi Ayub tersinggung dibujuk-bujuk napa elek. Padahal itu satu-satunya cara garwane ini untuk napa? Untuk napa kok ngangge garwane kali Nabi Ayub. Walhasil akhirnya Pangeran belo. Ketika Nabi Ayub duka nggak terkendali. Sebagian itu tentu sebagian riwayat. Dukanya Nabi Ayub tersinggung. Aku nak mari kita seblak ping 1. Padahal garwane tidak salah sama sekali. Di perkara ini semuanya itu demi sinten Nabi Ayub. Kesalahan kedua sebagian riwayat, salahnya selain salah tadi, kesalahan kedua adalah waduh, ketok bojone jagongan mbek wong malah repot neh. Nggih kok aduh disawat sawangan sing wis jagongan mbek wong. Ternyata wong ganteng bakul jamu. Ono Pangeran ge ono, bakul jamu ganteng, gak keriting ganteng. Ganteng mau cerita, aku itu duwe obat. Sing iso ngobati wong gudiken. Dadi obatnya obat gudik promosinya. Dia tertarik garwane sinten Nabi Ayub, mergo penyakit sing lanang. Akhirnya ono konsultasi. Konsultasi aku atur kita omong-omongan mbek wong sinten. Wong lanang. Lanang. Lha kula badhe tumbas, tapi kula mboten gadah napa-napa. Ora apa-apa ini gratis. Syaratnya iki tok. Engko nek bojomu wis mari, nyuri sing marekno aku. Obatku. Akhirnya garwane muni spontan ya, tentu ini spontan ini kan karena nanti kasusnya ini melukai tauhid spontan, garwane muni napa? Nggih. Wis ora usah bayar, pokoke sementing nek mari kowe muni kok aku, obate kok aku, mergo gara-gara aku. Bareng matur Nabi Ayub bahwa ada obat sing iso marekno jenengan gudiken, tapi syaratnya nek ampun mari jenengan ngakoni nek sing marekno niku tabib niku. Nabi Ayub to inna lillahi wa inna ilaihi. Aku tak rewangi gudiken ora tau donga yo mbok tauhid. Malah tauhide mbok rusak kowe. Makanya aku mari kita kepruki ping pinten? Ngomongan ngono tok melukai tauhid. Saiki wong tenang, aku ditulung si A ya ora sirik. Diobati obat ya ora. Aku mung ora di rumah Pak D balik mati ya ora. Nyoro zaman akhir, sirik ku ilang. Paham? Tapi umur kuburan malah ana sing ngukumi. Padahal muni diobati dokter ora napa. Muni di rumah Pak D balik ora napa. Makanya riyen saya Ramdan Al-Buti nak kritik. Lah iya moro kuburan darani sirik, nak muni at-tabib asfani, aku diobati dokter. Mari ora napa. Padahal hal yang sama zaman Nabi Ayub ngene iku wis dianggep. Ane ya ngomong mutal terus mari. Pokoke bareng nguntal paringi pangeran enak, nyebut pangeran cabut. Padahal nyebut pangeran kan Allah pirang kata. Allah empat kan muni bodreksin kan kuwi to. Mboten mistakrim. Lho ndak selama ini kadang alasane wong kan muni nyebut Allah terus kesuwen gitu. Lah muni mistakrim atau apa? Gampang muni apa? Allah. Ini maksudnya saya lah. Jadi ora iso, maksud nyebut apa ora iso. Akhirnya matur, bareng matur Nabi Ayub napa? Matur ngono iku dianggap napa? Akhirnya pangeran bela bojone ya bela Nabi Ayub. Jalan tengah wau kan maksudnya gebuki ping 100 iku bayangan Nabi Ayub yang ngangge sapu, digebuki tenan. Digebuki ngangge sapu ping 100 kali. Ya lara tenan, dan ngangge sapu pring ya lara tenan. Tapi mbek pangeran sing dihukum ya wasir wa khud biya dikhsam fadribihi wala pangeran ngene lho yo kowe gawe sapu lidi jumlahe lidi ku 1. Mane kita ngakali hukum mulai ono carane ini. Dadi gawe semare pangeran mboten kula. Kowe gawe sapu lidi jumlahe terus keprokno. Nah, niku minangka kowe wis nuthuk ping. Mergo pangeran nak sumpah Nabi Ayub dituruti nyeblak ping 100, Nabi Ayub dolim wong faktornya baik kok disalah Pak. Tapi nak ora sida ngepro melanggar. Akhirnya tengah-tengah. Nah iki nak bojo mah tau gak apa-apa iso gak apa-apa, tapi sing kira-kira ora kuwu, sing penting gak jadi udun paham. Mergo ngempet ku mari dadi nopo. Nah jare kancaku, kula dikonco senengane iso. Timbang dadi udun wis malah nyelo wong. Jadi ono akal-akalan ngoten niku angsal ya, asal barange barang saleh. Iki barange barang nopo? Ane Imam Syafi'i lagi bingung dengan segi hukum ngoten niku. Bingung. Wah, ulama bingung. Cuma ya pangeran melas ya ora bingung. Sing paling sensitif menyangkut tolak. Yaitu tadi niki ngono tenan sampean tidak salah paham. Ana wong di bojo wedok, jek halal bojone tenan. Terus muni ngene. Tolak tu kisalatan, kowe tak pegat ping 3. Iku dadi bain nang mboten. Bain kan dianggap wis dipegat ping 3, halale meneh nek dikeloni wong liya. Dirabi lho maksudnya. Ora demenan. Ora bain kelebihannya kan bedane kan ngeten, langsung dadi wong liya. Gak usah iddah bagi sing lanang. Ya gak usah iddah bagi sing lanang. Umumnya tolak itu kan sing lanang ikut punya iddah. Nggih. Umumnya tolak itu sing lanang derek gadah napa? Disebut napa? Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Jadi misalnya ke megat bojomu. Jadi contoh yang orang yang ngalami, Pak. Agak bojo, Pak, mungkin yang megat. Ora kok angel teman. Megat gak bae toh. Nah, misalnya megat, nduk tak pegat. Iku di masa iddah. Masa iddah misalnya cekat kan telung presiden. Misalnya meteng nanti ngelahirno. Berarti bojomu cek bojomu kan. Selajine iddah rong tek iku cek bojone Ruhin. Jadi misalnya bengi-bengi langsung njuk kelon, iku ra iso darani iki. No, senajan to rong muni kata rujuk. Mergo angger iddah rong tek cek dihukumi. Bojone cek dihukumi dia. Bahkan ana ulama sing darane ngerti kelon iki otomatis rujuk, Bang. Karena otomatis apa? Rujuk mergo nate wa qula duhuna ahaqqu bi rabbihinna. Ning mata iddah iku sing paling berhak namung itu bojone. Paham? Tapi nak kelabaan gak iso, kan ini tolak putih salatan. Orang ono iddah blas gak sing lanang, paham? Ya langsung jadi wong li. Meskipun sing wedok tentu harus ngalami iddah nek ape rabi wong. Nah, sing wedok tetep iddah. Lah kok nek rabi wong liya terus dikeloni disimak lagi oleh. Lah iku redaksine kan tolak tuki. Salah. Ya ora ulama sing darani iku raba ini kudu muni tolak tuki, tolak tuki, tolak tuki. Mergo nak muni salatan nak misale Nabi ngendikan wong nak dalu wektu sahur kon muni astagfirullah mi'ata marrah. Apa iso misale ngelilir tengah papat terus wudu astagfirullah mi'ata marrah. Turu. Makanya itu kasus paling sulit secara lugas. Kan tidak mungkin orang muni astagfirullah mi'ata marrah terus dianggap telah beristighfar 100 kali. Kan tetap dekne kudu muni astagfirullah, astagfirullah. Tapi lucu ning toreko-toreko rata-rata ora ngger tasbih itu bulan telah tetap dihitung 100. Mongko sering delok. Macane buan terus dari ping 1000. Tak takoki mursite. Mbah, mosok mak puteran ping 100. Wah, iku Gusti Jaya wis ngoten dihitung 100. Ayo mbah yo terus gale tolak tuti napa? Salah, ada yang nger. Tapi memang ada juga, kalau gak ada sanad hizib Naksabandi itu yang apa? Enggak, yang Hasan Syadzali itu. Ya memang gitu, memang ya, misalnya ijazah hizib Nawawi kan. Khotamtu billahi kudusil mani alladzi khotama bi aqtara samawati wal ardi hasbuna wa ni'mal wakil. Bi alfi alfi la haula wala quwata illa billah. Waca tenan mate. Bi alfi alfi la haula, berarti jutane juta. Nyatane macane pisan tok, jarene wis ping sak juta. Ayo kan, di alfi alfi la haula, macam ping 1000 apa ping pisan. Mulane iku paling angel. Jadi tolak tuki salatan dihukumi bain, tapi nek astagfirullah mi'ata marrah. Bisa. Lha iku yo bingunge ulama, jadi bar bingung Hamzah bingung. Wah, paling enak iku gak sampeyan. Gak usah jadi ulama, ana pengumuman kedua ngenteni. Ulama lebih swarga, dan syarat ulama hafal Quran, hafal hadis macam-macam. Pengumuman kedua gleset dan penggemarnya juga. Gak usah alim, mau modal apa? Penggemar. Doa seneng hafal hadis almarhum aman apa? Ahabba. Wong karek awal tinggi seneng. Padahal aku yakin seneng mbek aku mbek artis ora mesti akeh ndi. Iso wae ahabba cara pangeran iku artis utawa sapa. Ukurane gampang, kowe ngaji bayar tiket ra gelem. Tapi nek ndelok konser bayar tiket. Padahal ukuran seneng nek wani berkorban, misale wis pangeran gawe ukuran iku. Lho iya kan hadisnya kan netral almarhum ma'aman ahabba, wong digiring mbek sing di seneng. Malaikat debat. Ora harus ini senenge ning bahak. Dari malaikat, yo masuk akal begini ngaji. Tapi nek konser bayar nang ngaji ora. Misalnya, bukti seneng itu bayar, berkorban. Nek kula mau dadi kiai Indo, misalnya pengen aku Jumatan bayar, ibu-ibu iling-ilingan nak seneng itu. Karena orang yang sama, nak mlebu konser bayar enggak protes. Tapi nak Jumatan bayar kira-kira. Lucu, manusia lucu, wong saleh lagi lucu. Tapi kalau orang ngomong sama ngaji bar, rugi. Kalau latihan ikhlas mulai cilik, itu tua batal, kalau ya boten purun latihan. Cuma ini lucu-lucunan mawon. Jadi jangan kira sampean merasa seneng itu iso wae cara Allah dia luwih dianggap seneng arti mergo nak bayar tuh. Utawa ngene pangeran ngukum ini, ulang. Biasanya wong soleh kan ning gambut ya ana wong iku, ning ngaji ya ana wong iku. Kan ya akeh wong soleh sing jenenge ngono kan ya akeh. Ngaji aja teko, ana konser. Oh, berarti sing mbok apa kan loro. Pangeran ngukum ini ping pindho. Awal iku ya tahu. Kan cintane mendua, akhirnya hukumnya yo. Mulane seneng sing total, sing fokus. Aja mendua mendiga. Mulane kalau hadis almarhum apa ya seneng ya ora, seneng iku ya menawa iya, orane iku sing mbok apa iku sing ndi. Tapi kalau yakin menang sing wong saleh. Seneng ngoten nak seneng nafsu bar itu istighfar. Bar yo apik lanang, tapi repote baleni ini. Wajib krolan dadi bebeling api cinta sing wong ahli badal ya sirus buat satu ngake. Kita kumpoten ganjar sapa. Wa Quran iki ngerti ro Ismail lan Nabi Ismail wa Idris lan Nabi Idris. Wa dal kifli lan Nabi dal kifli. Kulon desa saben suci dina sokirina setengah sange wong sing sabar kabeh ala taatillah ing atase taat ning Allah wa an mati lan kabar ngeduwi maksiat ning Allah. Wa qulna lan lebon ing sing kabeh fi rahmatin wa rahmatin sunan wa sing kabeh minasolihin iki sing sing saleh kabeh wong sing layak kabeh lah kedue rahmat. Sing mang layak masuk swarga masuk rahmat. Wa sumya lan ten arani sapa Nabi Bilqis darani dal kifli ana krana satune Nabi iku takafala. Iku nanggung to siap sapa Nabi bisiamin kelawan poso jami ana hari ing sekabehane rinane Nabi. Utawa waca langsung yen wonten apa-apa bisiami jami ana hari kelawan poso sekabehane rina wa kiami jami ilahi wa ayat dia lan ento gawe keputusan sapa Nabi Bilqis bena Nabi antarane manusa. Walah doka lan ora muring-muring sapa Nabi Bilqis. Jadi siap ngurusi wong lan ora gampang emo. Sampai ada siap tapi ngamukan ora barbar. Apa mongkon-mongkon sapa Nabi Bilqis tidak jika lan kono-kono kabeh. Wa kira lan tidak ono lam yakun ora ana sapa Bilqis iku nang